karene. Aku arep dadi siji karo pondok. Dadi siji dadi siji piye? Dadi siji mbayar. Enak ora. Monggo kabeh padha kalah. Ngestina dina iki bedah. Negara dijeki dening Prabu Bantung Nagasewu. Yen Begawan Tunggul mulung iso mateni Prabu Bantung Nagasewu. Aku ngakoni ya pancen kowe pendhita pengpengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula pengin dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongan aku ning negara Ngastina Anoman. Aklar pandan moncar tinon ler kekonang oh, tinon ler kekonang surem sorot titan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiga opo berban ana dawuhmu apa, Nger? Bantolo, wonten dawuh. Naga Bantolo kuwi tak utus supaya mlampat sarta ngoyak lakune Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalan ninggo. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kisah saking negari Ngamarta mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi purukipun sinuwun. Persasat aja kok titah jamak lumrah menungso. Nadyan Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Nagasewu ora bakal wegah tanding lan para Jawata. Kula ingkang sowan sinuwun. Bertolo ono apa sowan tanpa tinimbalan surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumulu sinuwun wonten satunggiling brahmana minangka dados dutanipun nata ing mandura Prabu Baladewa nejani nyuwun wangsul negari Ngastina ora iso materi pendhita sing wani nantang karo Prabu Bandung Nagasewu
tak gecek dhewe sirahmu. Nyuwun pamit Dewoji. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing sapa pandhita wani nasak barisan Luhur Gustina pandhita ing sanggar waringin begawan tunggul wulung iya iki sapa gegaseting Prabu Bandung Nagasewu aku Senopati Nagapertala. Ayo ndi Ratu Gustimu kon tekan ngarep aku tak tugele gulun ora balekke negara Ngastina kendharat ing tanganing Nagapertala Barat. Den telikong dening sang begawan tunggul wulung ginrayang mawi asta datan saged mobah datan saged musik kical wujuding Nagapertala babar sedatining wujud nenggih satriya Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Setan. Wah, pendhita tuwek ning kok wah mejanane. Didaya kowe iso mateni dulurku nom. Yai Nagapertala. Ayo iki Nagapertala sirnakno. Ginrayang mestakane. Nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandene samangke kena daya penguasaning sang begawan tunggul wulung. Ical wujuding Nagapertala. Babar sedaning wujud nenggih Raden Antarja. Wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Janani temen ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang anakku loro Nagapertala Nagapertala sirna margalayu. Ayo iki begawan Guntur Geni sirnakno leganing atiku penembang ing mestine sampeyan kuwi brahmana aja nganti sumungah sesungarep ngongasake marang diri pribadimu elingo sak nduring langit isih ana langit sak nduring mega isih ana katon mega putih ing arak-arakan dadi aja rumangsa dhuwur dhewe penemban wah grayang dadi kuwondo mara maju olganing ati.
sinandak mestakaning dening Sang Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten datar saged mubah, datan saged mosik, Sang Begawan guntur geni sirna margolayu babar sedaning wujud satra ing randu Gumbala Bambang Antasena. Ke prajurit bantarangin pendito mejanani iki sopo bandung nogo sewu we sopo aku Tunggul Wulung utang nyowo caur nyowo genyo adu atau sing balung kula teng kulit alok bitu tomo bindel walobati datang wonten ingkang kawon datang wonten ingkang unggul sami-sami katyasanipun parandene ne anake Baskara titi mongso kaya wis pancine telas tulising Begawan Tunggul Wulung miwah Sang Bandung Naga Sewu ical wujuding Bandung Naga Sewu nengge satria yang jadi pati Raden Haryawerkudara Begawan Tunggul Wulung Nata Darawati Doro Kresna kakangku iya ngapa kok dadak lunga barang wah nuruti karo karepku nuruti karep wis ning kepiye pendandina rasaku digegasah nggonku duwe rasa gething keburu sengit karo Duryudana pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi tadi ora tekan-tekan mangsane mula banjur aku wasalin wujud kaya dene Bandung Naga Sewu wigatine kepengin bedah negara Ngastina Werkudara opo nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat besok purnaning lelakon ing pendolan Kurawa kudu karo lakon perang gedhe Bratayuda Jayabhirangana ing Tegal Kurukasetra nanti cuma ngelungan gunung ngenteni wanci Bratayuda mulu langku caraku dewe ngunku bakal bedah negara Ngastina ojo ya yayi ojo ora apa ponding hahaha ngapa eman kok cengengesan nih kena wong dicucok kok cengengesan nih gue nyok boten kulo boten oh wae seneng ya gue penyakit lah wah antel babar sapa kok? Lho mboten badar. Kok sampun datosan oman kok badar sinten? Kok menawa kowe engko panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki ora. Ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar, sabar. Sabra. Sabra. Ya, sesok mesti bakal nekani itu mapa yang perang gede Bratayuda Jayabhinangun katok-katokno mergo ing kono bakal katondo sapa sing utang bakal ndelek us
Kowe tak cocok lho, Bagong. Sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal ngulihake. Ning kono katondo ulahing kunaki. Sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katondo sumpahe bakal kelakon. Mula sing sabar. Yo. Prabu Duryudana nendi? Tak Kunjara. Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak Kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Agung? Heh. Prabu Duryudana di buka pakunjarane. Kuncine? Wah, cementel. Nang cedhak lawange pakunjaran. Bukasan iki diluari, diluari. Prabu Duryudana mun dados tamping luar kok sakniki. Anu napa jenenge? Buangi uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten. Lho, lah keluputane apa? Penusukan. Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketara ta keconangan ta. Ora sembrono, semora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi ya Prabu Duryudana. Siap. Ing Pak Kunjaran. Sampean entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Pipi. Sampean entuk keluputan penusukan to? Iya. Ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ning sampean entuk remisi. Meng lakoni 20 sasi gelem mboten? Gelem. Kuncane iki wis tengah 20 sasi metu. Aku luar. Luar. Gua aku dicekel Prabu Bandung Nagasewu. Kula caosi preso bilih Prabu Bandung Nagasewu ndya. Dumadi saking Prabu. Aduh. Dumadi saking Raden. Ampun nesu lho nek kula omong. Ora. Ampun kaget. Ora. Kaget sik mawon. Ora iso. Sadurunge kula omong sampean. Ngoten. Ora iso. Aidan iki kecereke di. Ujuri sik. Waduh kuncine nang ndi iki? Ratu di kecrek. Sawo sing dadi Bandung Nagasewu. Anu, sapa iki? Raden Werkudara. Werkudara adikku. Nggih, setan. Mantrak ke gara-gara tokongkon kena ngopo diantil Duryudana wis ora trima jane iki ora ana tambake wega aku ditambani ngono jadi teh wis nek ora ngene iki ra no go sompe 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 Sonde. Oh, garu sompe. Ora nang ngono dak, ana wedine iki. Apa? Injeksi. Opo? Sing abuh iki lho, infeksi. Kene pinter. Werkudara kok iso muni infeksi. Wah, bagus. Non. Ngopo Duryudana? Nesu-nesu. Antenane kene.
tatanan. Wong jire getih wedi mati. Ming arep ngejeki negara Ngastina dadak saling wujud nganggo Prabu Bantu Nagasewu. Ungano dada mule. Ndi dodo nyododo. Tangkep Jojo Kantran Marus karo Duritana. Ayo, aja mringko satimu. Nek pancen kepengin ngejeki negara Ngastina, ora usah dadak nganggo wujud Nalendra liya. Wujude Werkudara, ya Werkudara. Wujus. Bagong, dororku jalan dibuat loro. Sinuhun Prabu Duryudana, ini Prabu Baladewa. Ini sampean boten tumut-tumut perkara niki, ora rampung-rampung perkara niki. Pun silakan. Wekdal sopan terus manggak. Ngapa warku doro? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trimo negara ini tak bedah. Loh. Loh jekene ora adil nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adile ya kene loro kono loro. Upama aku iki dadi jagoku, jagoku tak duro jagone kono, terus botoke gelut ya wani. Oh, Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkeme tenan. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bubade menapa? Lho, aku padha-padha ora trimo. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bantu Nagasewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trimo. Lho nek pancen panjenengan boten trimo, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek kono Kresna ngewangi Werkudara, wis ngono wae. Diramoke kapan nganut? Saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Wani Werkudara, wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Selak adan ayo. Gak brus-brus-brus nek niat gelut. Nek ora wani mundur, mundur. Ora pedenang pedenang. Percuma pedenang pedenang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceroko. Ya. Cakra, cakra. Karo Sekar Mayang. Wong bilang sekarang pamono langgeng. Sekarang apa? Wijaya Kesuma. Wijaya toko bunga Wijaya Kesuma. Toko pemandasmu. Lanen su ora ngerti kok. Ayo mani oye. Mani papi. Hah? Nek ora wani mundur deting plirik mripate. Ngapa ngene? Kowe ki ana karene. Aku arep dadi siji karo pendhok. Dadi siji siji piye? Dadi siji yang bayar. Enak ora. Aja pengen dadi siji dadi siji. Asal wae sing gelem didadekke siji. Biaya kok ya. Rumangsane ora asap ya, bayar ya bayar. Arsa madang jagat tuk mungu-mungu paneng sapu caing wukir marbak bang sumirat keneng soroteng suryo mikolan kunong kunong Den Ndara Werkudara Semrah ono apa sedaya pun paripurna nggih wahyu kamulyan Gusti nampa dening Prabu Puntadewa kang raka iya kula pun nglampahi napa sing didhawuhke para pepundhen sing sami lenggah wonten ing mriki wiwit kala wingi ngantos dalu punika sakintenipun kula kathah kalepatan kathah kirangipun kula pribadi nyuwun pangapunten lan wakiling kanca-kanca kula nyuwun pangapunten
sak pengker kula mriki manggi ora harjo ayem tentrem waras lan niring sambi kula sedayanipun semanten ugi kula dumugi sudung kula piyambak-piyambak niring sambi kula cinaketna kanugrahaning para jawata wilujeng pinanggih kalang kula warga kula lan kadang-kadang kula sedayanipun mugi-mugi sedaya tansah manggih katentreman karukunan suminten bakul telo kaspo hits ora ditambah-tambah cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura kula nyuwun pamit wangsul wonten griya kula dawa-dawa dewe-dewe